badhe pesan monggo. Mbah Kakung, Mbah Putri. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Ngetali ngulon, apa satyane kalapan Mas Mas. Kijing miring, Mas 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 Mas. Kijing miring. Jare mau kapan lakon jalane koyo ngene rasane nangka kurang lagi tambahi gula koyo ngene rasane wong tresno Mas dina wengi katon ning mata Mas. Kijing miring, Mas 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 Mas. Kijing miring. Biarake samperane ae jarang perang amperane. Tak suwera-suwera dadi selame. Jiko papat karisan negara. Tak pikara-pikara duwe ya Mas. Lewat dadi sadulur Mas Mas. Kijing miring, Mas Mas Mas. Ayo miring. Regane mata boya Mas. Yen rambut jembek ora bakal mlebu Mas. Kijing miring, Mas Mas. Kijing miring, jalalillah, jalalillah. Parian, Bos. Monggo parikan bosku. Preng mentiyung pucuk Iya, Mas. kala jengking ngento batho Kijing miring, Mas Mas. Kijing miring. Sapa-sapa sawane mantap. Diempat-empat suara betah. Katok ireng klambi yo ilang. Sandal jingkit go pocot. Jalalillah, jalalillah. asu mangan timun timbang do padu ayo do rukun Amin. Menang miring Mas Mas. Mas Mas. Ayo miring. Kali ngulon tresno tenan apa mau guyon. Gimana ini bosku? Ngundang anak dibablaske Undangan, nggo Bos iya. Slamet. Niki kalih bos sinten? Selamat Pak Slamet. Kan niki Bapak sinten? Mas Paimin. Mas Paimin. Celuk Bapak mohon Mas Paimin. Nggih nggih nggih. Monggo aturan ngundang anak. Kaya sini Mbah Tulus sih. Namanya digundang ya Mak Teh. Hai. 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 Sing cerita lang rondo ning kalopo anak lanang dhewe anak wedok anak lanang tak godangi Mas bisa bentar nyambut gawe
bojo Mas Slamet ora kaya bojo saiki penak ya maneh ya Mas ya Mas mikul suket dientolan semoga ora iso pupul tak tedangi wah ayu aja mong bicara nesu surat kepangganmu sinang sokeke dan guru anakku sing besok pintar nyambut gawe penak ya maneh Asik. Raden tembok ning jalon nang Mas Slamet jamu kabeh lakon jaluk maneh atok irang panggi yo ireng sandal cincin toko mata kowe seneng aku yo seneng Mas landinge dunge tak tinggal Pelengges nyuwun pangapunten sinambi ngrantu lumebetipun Widowati kageng-kagengan swasana kaliyan punika sinengan arusna bengawan sore ireng bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap pitang katika nang pinggiring pengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya janjimu kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paringi tilan pasti kita sakerma nglampahi yo nang pikiring pengawan wayah sore mung tansah kelingan eling janjimu wong nang ayu sing atiku Bapilih Kadang Widowati sampun kepareng rawuh wonten pawian kesul mubet wonten ing panggung matur sembah nuwun. Wah.
tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis ndungkap katika nang pikiran pengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya janjimu kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paringi tilan pasti kita saderma nglampahi nang pikiran pengawan waya sore mung tansah kelingan kawang-kawang semu wong ayu gawe setia ngatiku banjur ngomong nduk iya aku sayang kambang nongo atiku digawe lara kambang melati agawe larane ngati kambang kecoba agawe atiku
Halo. Dalem Mas. Dirasani bapak-bapak. Pripun? Wirumu ki benekno. Endi? Iki rek ngatur. Lah mbok benekke to, Mas. Benekke medun. Ayo benekke to. Selak dibrukne panggunge engko randangannya. Lak ngising. Mas apa wis lali sliramu
Pati ayu napa ta? Ayune wong ini. Sapa wis langis liramu Dek semono yen dolan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Jejegetan bebarengan karo aku Kegiatanku kangen Oh, asik. nalika Sopi rasane yen aku Jaman semono yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng Lane aliyamu Kanggo tembung Oh, asik ya. iki rasa sakiti durung kutolani rasa kangen wis bisa mari rasa sakiti durung kutolani rasa kangen wis bisa Iki mau Joko Masis Ketua Mas. Karang Taruna nih. Iya, terima kasih ya Mas Nes. Ada warna baju yang sama, Iya, namun nggak ada jajal. perbedaan wajah. Piye? Cepetan langsung jamane jaman rekoso urip pancen angel kutune ragu sang omel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja patendhe yen dikongkon ya sing temen la apa ta kancang ngendi kerep lara ra kelem rekoso budidaya kabeh-kabeh kancang pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata Le cah bagus, duripke le, Pak De tak maca le. Ora ketok. Ora ketok. Nah, ngene iki rak yo MC Wis tuwek tuwek kok iki yo ngono kuwi. matane kuwi. Dari pemuda Ormak Kupen, salahmu sendiri, cinta dan air mata. Semoga pemuda tunas bakti Kompak. semakin kompak, solid Ya. dan juga mendukung kemajuan warganya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Makasih dari dadak diparingi barang. Iki dari Karang Taruna Putri, ada kalah weton ayang-ayangen. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayangen ya. Oke, langsung saja mohon izin Bapak-bapak nggih mangke wonten ingkang ngersakaken sakinan saged mangke nyelong nggih. Ini untuk Karang Taruna. Yuk diaturkan, ada yang mana dulu cantik? Kalah wetan dulu aja. Ini dari Karang Taruna Putri. nggih? Karang Taruna Putri ya, Ya. baik. Terima kasih buat semua genap Karang Taruna. Karang Taruna Putri ada yang mau nyanyi mungkin? Yuk Mbak yuk. Sama Dek Tikus, Dek siapa jenengmu? Dek Vita. Vita Kok Tikus. toh? Monggo, boleh. Sama, Ayo sini Mbak yuk. cantik.
Ini yang punya Boleh hajat gabung jenengan. bareng sini. Yang punya hajat jenengan monggo yang mau nyanyi. Ikut boleh ya. Orang ijek do isin nduk urung ngombe kok. Ngopo awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh mau ora sing tak celok jare wong tuamu watone ora sabar ya, sabar. Weton kemis paing kok. Elek berarti. Jodoh. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasita bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu, diitung ra ketamu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh mau ora sing tak celok jare wong tuamu watone ora lara kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti paringi kuat ati. Buat Mbak Karang Taruna. Ayo sini Mbak. Yuk Karang Taruna Putri boleh ikut naik yuk. Satuanku telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu, diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo Oh, asik ya. awak dhewe mbiyen kepedho yen akhire ati iki sing diremo kabeh mau ora sing tak celok jare wong tuamu watone ora kadung lara kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti paringi kuat ati. Arsta
Oh asik yo.